Bu Ani. Jane iki Bu Agni tuh yang mana loh? Kasih semangat dong. Oh, Bu Agni. Yo kangen Bu Ani. Bu Agni. Oh, semangat Bu Ani. Yang punya soft drink. Oh. Yo. Yo. Mangga Bu. Ayo Bu, sini Bu. Hitung sasi ngawasi kangen-kangen. Masilang tulung bekas kang dadi ati. Yo teko ta yo. Bu Ani. Mungkin kita sapa bapak-bapak yang di sana. Iya. Iya. Sugeng siang Bapak. Sugeng siang, selamat siang. Selamat siang. Bapak tahu tamu sari Pak. Ya. Yo. Kau ngenteni. Bunda. Iya. Kamera, kamera. Kamera, kamera. Yo, yo. Ayo, yo. Yo, teko-teko. Telepon, telepon. Kowe tak tunggu. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Niki wonten jambu alas, wonten tatu.